sing mbukai buku paling ku aku. Paling ku aku iki kok. Tak buka buku lah. Aku tak buka. Bu sendur ta? Anu Intan, kok buka buku iki nyapa to Inwi kok. Nggih. Panjenengan menika sok upama pengin duwe garwa, muga-muga diijabahi karo Gusti Allah. Ngoten kira-kira sinden apa guru apa pengrawit ra mungkin. Garwa pengrawit padha lanange ra mungkin. Nggih, kula niki nak nembang nak suara hati to, Mas. Oh, ngono. Nggih. Terus anu, nggih mugi-mugi lho nggih, mugi-mugi benjang kapan ngaten kan mami garwa kula ini sing saged ngrungokne swara kula bengi niki ngaten lho. Sing maksudnya kan sinten kula pasrah Mas Rudi niki miki kula wangsulaken. Intane nyapa to kok nampani miki Intan iki. Mas aku sik diderekke ning meterem. Meterem cedhek. Ayo Mas. Sambung wanci dalu upama kula nyuwun cedheke Intan sandinge meme ngoten saged. Sing gedhe pan ngapur ya. Isa. Tapi jumeneng lek ngono jumeneng. Sing gedhe pangapur. Kula jumeneng piyambak niki. Lho iya ngono. Lah njaluk didek. Tulungana ta wong bagus tulungana. Nggih. Mas aku dhek lek ora ditulungi lagi ngaji. Kula kan nek petuk nek awake dhewe minta maaf. Tapi kaya ngapa njajal griyak-griyak wonten kecandak iki Mas Akbar dereng kundur ta? Kene wong bagus kene. Kene. Oyo. Ha. Eyo gembel kamardekane ta bagus. Kene. Kene. Aku ki nek nonton wayang ya ngono. Harga biong aja. Sing ngelung imek ku salah. Sing ngelung imek ku sinten cahe? Sing ngatur imek ku sinten? Sinden Cakra Budaya. Pun ngaten mawon. Mam adep rono to kaya ben wit rambutan kuwi ya ben iso nonton kaya. Mas aku. Anu, piye sugeng ngenjing. Wilujeng ngenjing Mas, nggih. Ha piye garapku gara-gara piye? Tenan aku malah demen. Ya kudu ngono, apik kuwi mau. Sae niki kula kangen-kangenan. Kangen karo sapa? Ora mungkin nek kowe kangen aku. Ora mungkin wong awake dhewe lek pethuk padha lanange kok ya. Lho nggih no Mas. Ora mungkin nek kangen karo pengrawit ora mungkin. Impossible. Nggih kalih panjenengan to kan selak dados senior kula. Lho. Niore ra apa-apa sene iki aku nek dadi rating ngono iki kok. Waduh. Kapinujon longgar. Alhamdulillah. Niki wau kula jane nampi job dadakan kula batal nih mending kula nyusul. Kula demi pengen nyusul bengi iki. Nggih. Weh. Ampuh men Mas aku. Lah nang apa kok ora dinyangi jobe kuwi? Nggih kula nggih pengen kangen pokoke nyusul wae. Padha ae. Aku bengi iki ya nek job liyane jane ning ora tak tampa bengi iki mergo pengen petuk sampean. Lho kanten nggih. Oh iya no. Tegese tumbuh oleh tutup. Enggak, tumbuh tutupe digawa Pak Wo. Oh, nggih. Lah iya. Ya no awake dhewe iso lumantar Pak Kasun iso ketemu dalu menika. Njajal upama nembang ngaten bawa napa? Bawa napa nembang manut panjenengan? Nggih bawa. Tapi mengki kula mami nembang sing langgame kula request sindene. Oleh aku ero sing mok kon nutukne Krisnia to. Nggih boten paling ora nggih Bu Sendur. Manut monggo manut. Bawane diaturke dulur-dulur wonten nate mayang ngriki. Dereng kok. Wis muga-muga taun ngarep aku neh. Nggih. Malah remen kan kula ngarep malah saged nyusul to, Bang. Lah iya. Ora kaya. Niki wau sindene rombongan nggih. Anu, budal dhewe-dhewe. Oh, nggih. Gawa sikile dhewe-dhewe. Nggih, lah iki. Mbah aku rumah samu ning omahmu ya ora petuk sinden-sinden terus kok teko kene dokan. Rumah saku kok ya. Rumah saku wayah budal aku turu kok ya. Nggih. Bawane napa? Manut panjenengan. Slendro. Pokok aja grandel lho, liyane grandel. Berarti pelok ya. Adake.
Nah, aku lek sinom grandel cacah bengi iki samsu kok ngawur e. Heeh. Saiki bengi iki kuning-kuning jake cocok. Rokokku karo bose padha lin. Nah, pengasih napa? Pengasih. Ya. Penyane pun kagungan garwa dereng Cak Bagus. Dereng. Lah nyapa kok randang golek bojo? Nggih. Wong mayange wis bantere kliwat. Kok ora ndang golek bojo apa kok selak ngenteni lapindo teko Nganjuk kok. Lah nggih, tesih budidaya. Oh, ngeten. Usaha. Pilihane iki akeh heran kok ya. Boten. Menika kali sinten? Mas Heru kali sinten malih menika? Nggih Mas Heru kemawon. Oh, Mas Heru. Nggih. Mas Heru ki tunggale lek cara nggen aku Hari. Heeh. Ki wiraswarane Mas Heru nek nggonku wiraswarane Hari. Kula kinten Nanang. Kula kinten Mas Nanang. Nanang ki anak kulanan. Oh, Mas Nanang. Oh, Nang. Nanang Anjo ki wis tenan kuwi. Nanang melek ta? Nggih. Nanang wis saiki sing melek. Anu mawon nggih. Sambung wanci dalu nggih. Wah, oke. Weh. Mangga bawane. Penak karo lungguh apa karo jumeneng nek bawa? Nek nggih anu mawon, lenggah mawon. Nggih, mengke kan Wong adek kok kedawan wong kaya genter wong lungguh wae. Enggak. Sak pinten Mas? Cacahe kurang ajar kabeh lho kok sakmene lho, gedimen kaya. Rumah saku ora ngangge apa-apa, ora dikom apa-apa kok gedhe. Emanipun Yayi Wos Akrami. Iya, Yayi sapa kuwi? Pamadurung sun ingkang hanggarwa. Swara serak ning payu ki ngene iki. Terus, Wong ayu ngrarujit wae. oh, enek sing mbukaki buku paling kok aku iki kok. Tak buka buku lah. Aku tak buka. Bu sendur ta? Anu Intan, kok buka buku ki nyapa to? Inwe ki nang apa to? In kok bukake buku. Ah, aku. Lumas aku ya. Prantene maksa sukar jebul Nimas uga nanggapi. Nanggap napa nih maksudnya? Nanggap wayang niki pun sejajan. Nanggapi wayang. Ah, iya. Kerep berarti nanggapi. Ayo to sambung rasa nangging wanci dalu. Aku iki tau lho ngapalke bawa iki tau. Ayo to sambung rasa nanging wanci dalu. Mulai karo bojoku disiram banyu aku langsungan. Sayangne sapa? Ayo. Mas aku. Kula mau trenyuh lho Pak Rudi, Mas Napa? Rudi. Anu, nalikane Kang Putra perang gagal ngaten lho. Kang Putra banjeli perang ngaten lho. Anu. Kula nggih mbaten. Yo ndane sok aku nek wis rabi sing perang gagal anakku ngono. Oh, lho wis dicicil tukokne wayang. Kayak apa cipir merambat ning kawat kayak apa kae? Kok enek cipir merambat ning kawat kae karo aku. Adike dhek ora iso nukokne wayang. Aku lho wayange lho. Lho pancen anu wong bagus. Nggih. Anak dalan ki biasane ledok ini ning banyu. Anak guru ya nek wis gedhe dadi guru biasane ngono. Anak dalang nek wis gedhe sok lomongso lek lanang ya neruske Pak Dalang dadi dalang. Nggih. Terus apa kae anak polisi? Anak polisi ke tanggoku malah anaknya dadi satpam. Dadi satpam kok. Mas aku. Ayo to sambung rasa nangging wanci dalu. Benyane sok kapan-kapan dadi manten ya mesti ya. Nggih. Nggih kali. Tutoriale
mantenan tek temu pripun to Mas Rudi? Pertama niku pripun? Napa maksudnya piye? Maksudnya jenengan pun dados manten lah temu menawa nggih temu tutoriale niku pripun to? Pertama niku pripun? Temu ki saka tembung nek diantem terus mutah. Oh. Dadi bobot. Mas aku malah kok kon tutorial wong kene iki malah. Terus ke, sok tutoriale syutingen. Iya. Tan ana ingkang ngrupita nyuntak tresna nadyan mung sarana piranti. Weh Intan Dingkluk. Bayangke pirantine apa ta ya? Gambarmu uga ngeglo. Gambarmu uga ngeglo. Ha nggih. Panjenengan menika sok pomo pengin duwe garwa, muga-muga diijabahi karo Gusti Allah. Ngoten kira-kira sinden apa guru apa pengrawit ra mungkin. Garwa pengrawit padha lanange ra mungkin. Nggih, kula niki nak nembang nak suara hati to, Mas. Oh, ngono. Nggih. Terus nggih mugi-mugi lho nggih, mugi-mugi benjang kapan ngaten kan mami garwa kula ini sing saged ngrungokne suara kula bengi niki ngaten lho. Maksudnya kan saged to memonitor mantar live streaming ngaten ya saged. Lho Mas Akbar nyusul umpamane lewat live streaming ngaten nggih saged. Maksudnya seniman apa wong pegawai apa pejabat napa-napa. Detile cita-citane seniman napa-napa. Liwat aku cah-cah ki do anu kon bawa dhewe do mingkem ora gelem kaya bareng Akbar bawa bingung kabeh. Nggih pun sak paring anu to, sak paring-paringe Gusti Allah. Tapi kan kula nggih terinspirasi kali panjenengan. Bola-bali kula idola kula nak panjenengan. Wong mosok iya. Nggih no. Balenono pisan kas tembung. Panjenengan nyambut gawe kok dijejer kalian garwa nak yo mendah ayeme. Lah. Ngaten to. Awas, anu engko sen anu Mbak Sendur mulih aku tak operasi plastik. Apa lho? Ben ketok kenting. Lah nyapa? Apa kuwi? Ora cekel ya. Nggih. Iki sapa request sampean sing Monggo sing saged sambung wanci dalu sinten? Lho kabeh iso kok. Oh saged to nggih? Sapa? Wah luar biasa. Pun niki kula pasrah Mas Rudi sing Aku nembang mesti pas sing nembang sinten kula pasrah Mas Rudi niki miki kula wangsulaken. Intane nyapa to kok nampani mik iki Intan iki. Mas aku sik diderekke ning meterem. Meterem cedhek. Ayo Mas Akbar. Terima kasih nggih wong bagus. Muga-muga sukses selalu. Iki jan masuk sakwatan kae tau dadi guru SMP napa SMA to nika panjenengan nggih. Alhamdulillah. Dadi ya meniti karir ya dadi guru ya dadi dalang. Ning lek iso ya aja to mayang ae. Kaya aku lho, mayang enek ya rame ya oke. Rada sepi ya wis panggah oke lah pokoke. Oh ngono. Kuwi jenenge dalang. Dalang pasrah iki ya ngono kuwi. Padine kok ora gelem usaha liyane, ora ngono kaya. Sambung wanci dalu upama kula nyuwun cedheke Intan sandinge meme ngoten saged. Sing gedhe pan ngapur ya. Isa. Tapi jumeneng lek ngono jumeneng. Sing gedhe pangapur. Kula jumeneng piyambak niki. Lho iya ngono. Lah njaluk didek. Tulungono to wong bagus tulungono. Lah nggih. Mas aku dhek lek ora ditulungi ra gelem ngadeg Lho mas aku. kula kan tanglet niki kula piyambakan napa wonten rencange ngoten lho. Ndu, tulungono ndu, jandu, tulungono. Mas Akbar iki lho kok ya mas aku. Teaturne sapa, Nduk? Tembange. Teaturne sapa? Sing bawa napa? Mas Heru. Muga-muga kasembatan Allahumma. Amin. Mas Heru tenan? Lho, sedanten. Oh, teaturne sedaya. Mosok kabehan mok pek. Mboten. Aja to.
Kene ngadeg. Sing gedhe pangapur. Ya. Dek wis nyicil buka buku aku meruh kok. Iki nutup. Mboten. Buku catatan arisan aku. Nggih. Ndak kula mboten wonten sing gojeli niki nggih kula gocelan meme. Wis to, kapan-kapan lek aku dolan ning Nganjuk kowe melu wae. Tak jak dolan kene. Lah nyapa wong kula lho saged dolan piyambak. Akbar ki ning mburi ku kok jak dolan iki rumah aku. Kene jumenenga. Mas Akbar kae ya dalang muda istimewa kaya Jogja kae. Oh nggih. Istimewa Jogja istimewa. Piantune pundi? Ingkang ngrebab menika. Oh nggih. Lah kula dereng salaman lho niki. Ya salaman kok karo sing salaman ngrebab. riyen nggih. Lah, Mega ki piye to? Lho pripun? Lha kowe takon piye? Iki Pak Margono. Lho, Sing mau salami iki Pak Margono. Oh, sanes to. Mas Akbar sing ngrebab kae. Ya. Jenengane kok. Ya. Sing gedhe ya. Weh guyune. Pripun lho wong kula guyu. Nyang nyapa to wajahe kaya tomat iki nyang apa? Lho, kula damel blasan. Kok semua abang Alah, ngoten ya, mboten. merah muda, pink. Nggih. Sing gedhe rilek mawon diaturke dulur-dulur sing padha pareng lelenggan. Nggih. Sing ambil suara sing Remu ing atiku iki yen pancen ngelingi bocah telu iki Pemotenan sida tati Jantan tak kanti Dikopok kemerhati Pak. Penyanyi menika nek berarti sing sok dijak Mas Akbar niku panjenengan. Nggih. Nate. Nek ngejak ngoten telepon tok apa rawuh ning dalem? Lho, kula dipapa kok. Moh, tenane. Mboten. Lho, sire dipapak ora? Napa? Sire dipapak napa mboten? Yo sir, tapi kan mboten dipapa kok. Nggih kula bidal piyambak. Yo, alah mesane. Mentane. Pom aku dadi aku kibot tak papak. Terus Mendah boyo yen to sida urip lan atiko mesti bagya mulya jere lair putri Sulistya terus bisa nyuwara diko kang wis rono diaturke ana Mega Wigati kagem dulur-dulur Nganjuk. Boro. Terus ke neno sing gedhe pangapuramu kang mas bebujanku Endi to? jajan tong atiku sambungku mengewan citalu rupito sarimu kelawan
Bayaya Josita urip lan antika mesti Terima kasih Mega Wigati. Heeh. Ndatutke bawane mau. Ya kuwi saka Mas Akbar. Wes terima kasih dah bagus kober indang-indang. Ya nambahi rakete kadangan. Lho ya kudu ngono ya. Wes terima kasih sukses selalu apa kuwi? Hasta Brata. Oh ngono. Aku nek petuk Akbar iki kelingan apa Mas guys? Pandemi. Ya pandemi iki seniman nganjuk sing muncul panjenengane kaya. Coba kaya ngapa gliak-gliak ana